Mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kayu sesaning bisono sono sinamu ngelangen wilopo. Yes tu masalah tantu lampeng budo jinantur tutur katulo tetelo tilo tulat merih palas dieng projo. Winur sitong pomo param ini skoro giotum yang jaman purwo. Winar ditameng loloto mangin perlambang matumpo-tumpo panggung-panggung panggung sang murweng koto. Anenggih kang winurweng carito kaikwadi dosa purwo. Eko wilangan sawi jadi maralinwi dosa wilangan 10 purwaran ing kawitan. Senadyan tong upaya projo sewu tatanan tu sadosa satus tan bisa ngaturaken kalih. Ingin kinaryo purwaning kondo kacarita adeging kraton Dwarawati. Ya negara Dwaraka ya kraton Dwaraka Kawestri. Marmane kraton garba gupita panjang punjung pasir paukir lajengawi gemaripah tata Kartaraharja. Panjangaraning dawa punjung dhuwur. Yen to cineng kalo spiro dawaning kraton lan dhuwure negari. Ora liya kejaba mung dawa kuncarane dhuwur wibawane dawa jajane dhuwur kawekasane. Pasir paukir pasir samudra ukir gunung tata rakiting praja. Ninggingaken pagunungan ingkang langkung ageng ngananaken wanasa pasabinan ngiringaken benawi tuwin pategalan ngayunaken bandaran ingkang langkung wiyar. Jantu akeh diteng jawut tokang sinungga marang pertiwi kasungan dening akasa kapiting samudra. Rupakaning praja datan menten kang padha marang kraton Dwarawati akeh para kawula kang samyanggun raras. Patut yen iku minangka edhe dening bawana. Ingat jiwis kacar itu yang negoro katon lo jinawi lo terus kang sarwuti nandur dadi. Mapan siti ketumpangan warih opo ingkang kinan cepakan bisa tuhu ijur yuryu. Awit songkong genyo amar sudi. Marang pakar tining tetanin. Saknyatane bisa murah sandang kelawan pangan tetelo yen iku minangka dadi saka gurune negara.
tandraning gemala kuning poro sudagar layar poro nangkudo rinten pantoro dalula betatan winten kendati tangsal mintir. Nanti bisa sambung dedagangan marang poro kawula Mancanegari. Ewo dini datan ono sambi kolo ing margi kato nanglur seluruh yayah hiliring terto Jolontoro. Ari pakaton dro poro kawula kang sami mapan ing kukuban negara Drowati katon jejelah pepet adu jepi tepung taritis nadyanto papan ing kang wiyar. Dinulu ketinggal rupa awis kuaking poro kawulungan di terpkaton jejel uyal-uyalan. Ewo diri datan ono poro kawulukang rumung sokat singkerangan gesang ngemeracin anikala munto agung dan aning noto. Ngomongaken poro kawula ing kukuban kraton Drowati akeh poro kawula Mancanegari kang sami nderek gesang tinampi kanthi sukara kenani penggalis nadyanto pambukane katon popo sudra ngulam doro satemah bisa mulya katemahan jati jati katemahan mulya. Yayah bisa nandur debuk seloka pupuh cindhawuh kencana. Ingriku saenggo kondang dumugi Mancaprojo satemah kraton Drowati kaluka. Papan kautaman. Para kawula kang remen ing raja kaya mesa lembu kambang ayam kudu mindo sak pinunggalane datan wonten ingkang cincangan sumbaya ana kang kinandhang. Menawa siang sami mapan wonten ing papan pangunan yen dalu wangsul wonten papan ing dewi-dewi tanpa srana giniring datan ana kang ulataken. Ewa semono ora ana kang alok kelangan nesu kaciciran meracih nani kalamuntu kawula ing Praja Drowati sayeksae kopraya hantut runtut rukun ngangkat tata katentremaning praja. Ora ana kang remen tumindak cecing lan pasulayan. Awit sangka supeketing poro kawulo nganti akeh poro penjajah sangka Mancaprojo kang sami iring satema mundur gelanggang colong pelayu. Kondangi sangka Mancaprojo ento negoriku satu moro satu mati. Dalmo mor ke pelayu gawat kaliwat liwat wingit ke pati-pati. Manuk mabur ngumpuli kraton jengkel kapisaran plakam idro luntak ludiro sirno margolayu. Lampuning mega kadya piniak barat katon manging presnajan to mandura kang ado manglung trak samya tungyung kaprabahan marang dewe panguwasaning praja. Akeh para raja maharaja tun para ratu maharatu. Ing samya sing kemarang kraton Drowati tanpa krana ginebaging Pancakara. Saben kala mangsane ngaturake bundutaning ratu peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Tumraping tata gelar ngaturaken pisungsum nggawe batos yen dikalamuntu kayu yen marang puyanging kautaman. Awit nyata yen Tonalindro Drowati watak berbudi boroksana. Netepi marang darmaning satriya dasar kuno panuksmaning dewa.
suka paring dono marang para kawula, bebasan paring sandang tiang kemlaratan, paring pangan tiang kaluwen, paring tudung tiang kepanasan, paring payung tiang kudanan, paring teken yen ana wong mlaku dalani lunyu. Pinunggil semanten candraning Nalindra Ndrawati kacarita dosa namaning nata dosa wilangan 10 nama warjini kekasih menang dirucapna ingkang sinun jejuluk Prabu Bathara Kresna ya Prabu Alimurti Sasra Sumpena ya Prabu Padmanaba ya Sang Lata Danardana. Nalindra panuksmaning dewa dasar kuno gegaduhan pusaka triprakara kang patut tinali sifat kandring tumitah ana marcapada. Tatkala semana pinjulengga wonten dampar kencana lemek kasur babut prangudani pinalipit rendo cinawi ngagem tirta jebat paduri sinawuran gandawida katiping samira katon mangambar dumugi pagelaran jawi. Manawa to kacandra keprabon dalem ingkang sinuwun maneka-neka arane ngagem kutha kencana jamang masuk setiga kinancing garuda mar miwah garuda mungkur sang sano kemarang sang utawa sinungga probong para sumping suring pati uncen-uncen tiba jojo ulur-ulur nagara jogelang kelat bau kang sarung bedingilan atas woro kampu cinipok rinindo cinawi uncal mas gineping kampu semen lungit lansingan cindi puspito badong giwang koro nganggar pusaka dalam dungu tinata tinatul gue deder nunggak semen mendak motok itu dan gonjo dinaben-aben manis rongko ladrang kayu timo kandelan kumalu trinetes kencoro keno kasultan maringang pratonggo pating galep yar pating celorot menggerakkan porap di bedoyo serimpi manggung ceti pepingitan joko kaloro-loro ingin sami ngampu ilu potraning paswanan banyak dalam sam galewar dawali kolar badakan di kencoro kacumas katon ning pindho jaladrine ning kadyarga mulat marang pasimbaning para narapraja ing wonten pagelaran jaya prasasat trek ngebaki paswanan amarga saking para wadya bolongan ditumpang dengkul piswane Senadyanto ake pura wadiyo guru datan menteng kang par ngabiantoro kejobo ingin putra satrio parang garudo kanjeng pangeran dipati anom ingang kekasih Raden Sombo ya Raden Wisnu Broto katon tumungo tumungkul muka konjiming bantolo suku jojo teken janggut ngapuran sangas taningro rikala semana Raden Wisnu Broto kang larapaken piswane ingkang rayu utusan sangka ing negara Ngamarta satriya pringgondani raja muda Raden Gatutkaca ya Prabu Anom Gatutkaca ingkang wis kaluka dumugi manca praja yen to iku alap-alaping para Pandhawa Swani rokaton rupepe rupepe yaya soto manggi kroma beber kunco munggi ngarso dalem ingeng wo
lenggah jajar marang Sentono Durawati Satrio Garbo Ruci Raden Setyaki. Yoraden Singo Mulang Joyo, Yoraden Wesni Wiro, Yoraden Bimo Kunting, Yotambak Yudo. Menggerakkan sangin dia mantri muka pangarso. Murongko dalam Durawati Putra Widoro Kandang ingkang lenggah ing kepatian tinom Rekyono Patih Udawa. Senadyan to iku rikala semana mung putra Demang Prandini Kawisudut minangka merangkaring nata meracik nalika lumut bangkit pangaturing praja. Dinanggenang atur pasibaning poro abdi dalem menara praja. Nayaka tumenggung mantri bupati Wedana Panewu Demang Lurah Bekel sak pinunggalane. Sirep tanono kang samya sabawa. Swaraning abdi gemblak gending kemasan kang bisa amuhu ya asri pisuwanan kraton ing Drawati kapiar selamat-lamat saking palganaku. Rikala semana wis tumekeng titiwan cingkang sinun arsa medhar sabda ingkang kinur tertondo. Songsong gilap kabeh minggas tinggil binatur kena yaya wis tanggap ing sasmita. Para wadya ya buluk yo ngangsingil samya marang sowan. Siwakan pintu kabah den inter ikonco jajar ikonco duduk masih saksi murut Thank you.
dasare mangsa katiga. Pitorum katiyo pengasami rolong.